Assalamualaikum lur, kinyong lagi nang Cilwek, lagi ndeleng banyu nggih, banyune wis akeh pisan kowe lur. Kemiyen nyong kowe ganu jamane SD kowe nyong ganu to pit-pitan ya lur ya. Kapit 2000 pira ya nyong kelalen kok 2015. Nyuman ganu nggawa pit. Anggo pite mbak kayune sapa ya? Mbak kayu. Lalen jenengane kok Nunung. Kemiyen kan aku ganu pit-pitan nang kene ya lur. Lha nyungan ganu tau diobar nang Baung. Pas dong cilikane kowe monge ana loro, malah nyung malah diober-ober lur. Aku arep balik tenggon, arep mutar-mutar tenggono, aku ora sida mari ngono. Lha nang kono ana nang Baung gemiyen. Dong nyung zamane SD kelas pira ya 6 kalah kayane lah. Nyung lalen banget. Gemiyen nyung kan ganu songan pinten nang kono lur. Kowe ganu kan songan nang Baung di site. Wonge galak banget lur, malah ngubar maring aku, maring nyong malah nyong diuber-uber. Jadi nyong malah ngorong-ngorong. Dene nyong malah diuber ya lur, nyong malah kaget kowe nambung nang kono. Wonge kowe galak banget. Dadi nyong malah sing diuber kowe nyong. Malah nyong arep kae kok arep dipangan kok nyong wedi banget kok lur nang kono nang Baung gemiyen lur. Dong cilikane nyong nang kono nang Baung, cilikane. Baunge kuwi arep mbrakot nyong kabur. Malah gawat banter pisan tak gawa piteh banter kayak gue lur.